Nah manusia urip niku gadah badan kalih, badan wadak lan badan sukma. Sedulur sejati menika badan sukma, badan halus. Nah sifatnya gaib lan suci. Berarti sami kalih Gusti Allah. Allah niku sifatnya gaib suci. Dados benjang manungsa bilih sampun tinggal donya. Ingkang saged nuntun nduduhaken dalan namung sedulur sing sejati. Atar ditangleti napa pripun istilahane napa nggih ngoten napa pripun ngoten. Nek kula mboten ngaten. Lah nek mbok menawi enten istilah omong ngoten niku siji gawe loro gawe. Niku mpun enten kepentingan tertentu. Nggih nuwun sewu mbok menawi mpun mampu politik niku. Mengko ajaran ketuhanan niku kudu bebas politik. Mulane nek teng mriki ajarane kawruh sedulur sejati. Sedulur sejati niku namung kalih. Ngeten sing kula tampi. Mbok menawi mawon benten kalih penghayat lintune. Nek teng SS niku kula mliginipun kula. Yang tinggal donya. Nek istilah Jawa donya niku diarani jana luka nggih. Sakwise tinggal jana luka mlebet teng Indraloka. Niki mboten langsung, Pak. Tinggal donya ganti teng alam Indraloka, alam kasukman niki mboten langsung pindah kados pindah kamar mawon boten. Sak sampune tinggal donya teng Indraloka teng umume jadi akhirat niki nggih perjalanan. Liwat endi? Nek semerep dalane nggih langsung. Lah nek mboten semerep dalane kadang saged keselimpet teng tengah dalan iki wau. Antarane alam donya kalih alam akhirat. Akhirat niku basa Jawa, Pak. Jawa Indonesia. Akhir niku entek nggih. Erat niku jagat. Dadine ajeng mlebet teng akhirat teng alam Indraloka niku mboten terus langsung pindah ngen langsung mboten. Mboten kados tiyang pindah rumah. Nggih. Ibaratnya kados pindah kota, misalnya nek semrep dalane nggih penak nuju. Misalnya keng Tuban ape pengen dadi wong Jakarta, lha wis terus dalane Jakarta apa urung? Lah niki. Nek ora ngerti dalane Jakarta apa ya gak bingung tengah dalan. Lah niki nggih ngaten. Saking jono teng Indraloka niki liwat dalan. Teng pundi dalane? Madosi dalane. Lah sak sampune semerep langsung urip teng alam Indraloka. Indraloka niku alam kasukman. Dadine ninggal badan wadak ganti ngangge badan sukma. Sukma niku badan halus. Nah, iku sing tengah dijunjung disulung mengarep Mas niku. Nek ajeng buka. Lajengan sanjange kan sampun tiyang donya berdikubur dipendem niku wangsul ingkang nglayat terus niku wonten ingkang ngarap sanjange malaikat kalih napa ngoten ditarap istilah ditatar ditangleti napa pripun istilahane napa nggih ngoten napa pripun ngoten. Nek kula mboten ngaten. Lah nek mbok menawi enten istilah omong ngoten niku siji gawe loro gawe. Niku mpun enten kepentingan tertentu. Nggih nuwun sewu mbok menawi mpun mampu politik niku. Mengko ajaran ketuhanan niku kudu bebas politik. Mosok tiyang pun pecah kok dikandani wong cek urip dikandani kadang-kadang andel kadang-kadang ora. Nah janjane niku sing dikandani nggih sing urip niku. Nggih. Nggih. Lah mulane nek enten cerita
enten rapat, enten pidato. Lah wong Jawa nggih dikandani cara Jawa ta ben ngerti. Tuhan iku adil kok. Nek kula mboten ngaten. Nggih. Barang dikubur terus ditekani malaikat, lha tekani malaikat niki yah napa tekani? Malaikat niku dos pundi? Nuwun sewu, kula ampun nate ngalami. Kula mboten namung goroh niki. Kula nate nenggo tiyang gerah zaman semonten niku simah kula ingkang pertama. Nah niku badhe kapundhut mawon kula disanjangi kok. Akhire ngamar sedasa dinten menawi, nek mboten sak minggu. Kula beto mantuk teng griya. Operasine pun beres. Lah teng griya badhe kapundhut niku kula dirawuhi. Dadine sing ngumuruki niki pakaiane nggih mboten medeni, wonge ganteng. Mboten kados pakaian jubah putih-putih. Mboten. Niku kula buktekaken kiambak kok niku. Nggih. Kula buktekaken kiambak. Dados kok kula kinten kok mboten cocok kali sing diomongaken tiyang kathah-kathah niku. Dados sing penjemput niku pun dugi. Lewat pundi kula mboten ngertos. Nggih, kula lungguh ngeten iki. Nggih. Nggih, dalu. Pasuryane pripun? Ganteng. Mboten medeni. Mboten. Gedhe, dhuwur, ganteng, agemane kados pasukan kerajaan. Nggih. Pasukan keraton. Ngoten niku. Malah kula disanjangi ngeten. Iki wis wayahe wis ora kena napa ditunda. Oh nggih, monggo. Mulane kula saged langsung ikhlas kan pun disanjangi. Iki wis wayahe, wis ora kena ditunda. Malah nalika niku istri kula sing pertama niku. Sak mantune ngoten pun digandeng ngeten. Dados pun ngagem kemben pethak sak winten. Gandeng ngeten melampah munggah ngawiyat wis apa mabur apa piye ya nggih kados melampah biasa. Niku kula ngawasi sampai sak ilang ini. Saestu niku. Dadi mboten kados sing diomongaken tiyang kathah-kathah niku mboten. Lah kahanane teng mriku monggo kula mboten saged matur kathah niku. Sakwise tinggal donya badan wadak sumeleh teng donya badan sukma dijak berangkat. Lah mungkin sak sampune dugi alam kasukman prosesnya terus pundi tapi niki ingkang sampun kula tampi ngaten. Beda malih nggih niki keterangan dados pengertosan ingkang kula tampi. Manusa sakbare tinggal Janaloka nek saged semrep dalane teng Indraloka. Okay. Teng Indraloka niki nggih tasik kagunaan nafsu. Nafsu tasik, Pak. Dadi nafsu niki mboten namung teng donya tok. Nggih. Nek digambarno teng donya niku nafsu sekawan. Niku mawon enten sing ngarani sedulur papat. Sedulur papat sing tuwa sing endi, sing nom sing endi. Lah namung kathah-kathah tiyang namung saged nyebut sedulur papat. Okay. Jenenge sapa gak eruh. Sing nom ndi, sing tuwa ndi. Lah ora ngerti. Nah, soalnya napa mau anut guru biuk. Dadi oh ya. Ora ngalami dhewe. Kados mlane nek teng mriki ajarane kawruh sedulur sejati. Sedulur sejati niku namung kalih. Lah sing sekawan niku nek jaran sedulur nggih sedulur tapi dereng sing sejati. Niki namung prabot urip. Lah sumele katahe diwastani nafsu. Nafsu niku mboten elek. Apik elek nafsu niku prabot kok ya karek sing gunakno. Nah,
teng donya umume nafsu patang perkara, tapi nek pun teng indraloka alam kasukman nafsu kantun kalih, Pak. Nggih. Ringkes kalih. Nafsu napa? Nggih kantun kalih positif kalih negatif. Pun boten saged. Kalih basane runtut sae. Nggih. Runtut sae. Ngoten niku menapa kados penjelasan mungkin secara spiritual ya. Nah, kan radi-radi boten gathuk ya nek tiyang bule niku kok nggih tertarik melajari budaya Jawa nggih sinau masalah bebatuan kawruh Jawa. Niki napa wonten penjelasan secara spiritual? Napa sing niku wonten istilahane getih napa trah-trah saking leluhur niku wonten saking Jawa napa pripun? Margi ngeten. Piyambakipun ngertos dateng mriki nggih liwat YouTube. Kula kan sampun sering matur janjane nek manungsa niku sak donya niku padha wae. Jawi niku kan ngoten. Manungsa sak jagat niki sami mawon. Jadi piyambakipun saged nyimpulaken bahwa di Indonesia ini ada ajaran yang sangat pribadi, ajaran kawruh Jawa sing namine sedulur sejati niki. Nah, piyambakipun cocok percados bilih manungsa niku gadah sedulur sing sejati. Kula kan sampun sering matur nek dateng lab, dateng pundi. Manungsa niku syarate dadi warga SS kan setunggal percaya Gusti niku wonten. Allah niku wonten. Niku dasare. Tuhan itu ada, hanya Tuhanlah yang maha segalanya. Namung Gusti ingkang maha samudayanipun. Terus ingkang angka kalih dasare bilih percaya manungsa niku gadah sedulur sing sejati. Lah sedulur sejati niku sedulur kang sifat pribadi. Sipate gaib, sipate suci. Nggih. Nggih, namung sedulur sejati menika ingkang saged ngubungaken manungsa kalih Gusti. Lah mulane napa nggih? Tuntunan Jawa menika ingkang kasebat ajaran sedulur sejati jane mboten namung tahun-tahun niki mawon. Wiwit kuno makuna para leluhur, para sepuh sampun ngandharaken manungsa kuwi duwe sedulur sing pribadi. Nggih. Enten sing mastani kaki among nini among monggo. Nggih. Enten sing mastani pamong sejati monggo. Dados nek wong Jawa niku dipek penake, dipek gampange ngundang ngarani. Wis diarani sedulure dhewe. Sedulure dhewe sing sejati. Lah sedulur sejati niku kan beda kali sedulur padha badan wadak. Sedulur sejati niku kan badan sukma. Nah manusia urip niku gadah badan kalih. Badan wadak lan badan sukma. Sedulur sejati menika badan sukma, badan halus. Nah, sifate gaib lan suci. Berarti sami kalih Gusti Allah. Allah niku sifate gaib suci. Dados benjang manungsa bilih sampun tinggal donya. Ingkang saged nuntun nduduhaken dalan namung sedulur sing sejati. Ingkang sifat gaib, sifat suci menika. Dados ingkang saged nuntun dhateng pangkuwane Allah ingkang nggih namung ingkang saking Allah.
nek manusa sedaya mawon boten saged. Mulane sampun disebat teng caraka Jawa padha jayanya niku tegese manusa sak jagat niku padha mawon. Boten pandang suku napa, bangsa napa, sami mawon. Nggih, kados sing gadah gelar napa teng donya, benjang nek sampun tinggal donya nggih sampun. Wong gelar teng donya niku kanggone namung teng donya. Nggih, kula badhe nyuwun pirsa diwedhar. Nek dateng ilmu Jawa, kawula Jawa niki pripun kok cara cerita setelah kematian niku napa sami kados ingkang digambaraken dateng derek-derek penganut agama niku. Nek teng Jawa napa nggih sami napa nggih boten? Ngeten nggih. Nek pemanggih kula niki mboten berdasarkan buku kertas. Kula niki namung berdasarkan napa nggih? Nek diarani dawuh kok kemletenen. Wastani napa wisik napa-napa nggih. Wis gampang nggih. Wejangane guru sejati. Ngeten nek munggih kula. Kula rumiyin nggih dereng ngertos niki kula nggih percaya diomongi tata cara agama. Nggih kula nggih nate kok sinau teng agama. Bukune kitabe kula nggih gadah. Nggih. Tapi ngeten sak sampune kula ngancik diwasa menika manggihaken ajaran menika sing ajaran khusus kejawen